kemudian kaya sekandani mbok kupakku, anu mbahku, kaya besok naik jadi tanam, teko jadi wong tuwek, kaya naik di sana, di telung, ramparin gini, gini. Lalu, di sekandani, naik suruh sore, bismillahnya, suruh sore, ragaku kemelinting, toko bangku temanding, ono jorak teko-teko ratu mawas, seurung kesan ngalah, ya ilah ilulah balian ini salah. Ya ilah ilulah balian ini salah. Naik turut tengah pengi, krimik kuporo nabi, kemul kuporo wali. Ana tenung paling lurung, ana omong paling jaba, ana gambar paling latar. Ana jorak teko-teko ra temo maca urung kesane ngalah ila. Aku iso macet nyata. Paring asmo sinten, Mbah? Jenengan namine sinten, Mbah? Sinten? Sumo Sentono. Jenengan sinten, Mbah? Sumo Sentono. Sumo Sentono nggih. Mumpun pinten, Mbah, umure sakniki? 100 punjul 14 sasi, padha karo 1 siji ngono wae no. Nggih, nggih. Pinten putrane, Mbah? Nggih. Pinten putrane? Gangsal ngoten mawon lek 5 karek 5 iki. Lah iki no, jajar-jajar iki no. Jangan aku kape, larang gusi dok. Saya mati papat. Tian cek limo. Bah, kok jenengan tasik awet enom niku rahasiane nopo? Dah, niku gak kulo sajari gak. Zaman dia niku kulo kaya bujuk kulo, kulo nak mau wali kukun temat. Wali kulo lor pengawan. Aku ke orang tine bengi jam papat sih kondang nandur jagung. Akhirnya nandur jagung ni tegale ada rong jam lakune tengah alas iki ning tengah alas iki lha eneng watu jejer telu tak turoni gandeng kesel meteng telung tadi lha kuwi tibake nggih mendem mong mati jaman londo rak ngono to nggih lha wis mati rong jam dadi aku ning akhirat iki wis ngerti jaman akhirat iki ngerti mulo aku mlek nek wong arep mati keringete gojer iki mlakune adoh tenan ning ngarep uripe piye nek uripe penasaran peteng jarene. Nenek aku lengarani sing neng akhirat iki padhang. Kowe nek urip ning alam dunya lumrah kaprah nek di tanduran apa-apa tanggane mbok omongi, mbok kon nyikuki, mbok kon melu munduh ngoten. Lah terus bareng anu ndang dikek sego. Anu ampekane menggembeng luwe. Moh, ora manset. Mbok balik karo aku, tak takuri to. Sing gedhe dhuwur ki ireng, sing lemu ki putih, sing kuning ki cilik. Wis nanti kaya anu, wedang, mau orang ngombe geteh. Kaya sego, ora manset. Boleh kepura, rambut kita antem we. Tak polo we, ngono. Barang terus dikok ni iwak ning goblok bodhe ngono jaman biyen ning baskom. Iwaknya mangane iwak, mau ora mangan iwak wong. Mbok balik kepura, rambut balik kowe tak polo mandek aku. Yo. Lah terus jare sing layak teneng to. Nggih. Sing lak wong wis dicokok ngenteni kayu randu ki lho Mas. Wis diterblo kok. Ora terblo pokoke. Preng di preng kok ngayem kang jaman biyen rak rae neng. Lah kuwi anu san grup bojomu mulih le bakal ngono. Iki sing balekke anu apa jenggote teko ndodong. Lah pun rong jam Pak Ding ngenteni kayu randu. Lah te wong pawon di kondoni. Sekali mati aku mulih. Mulih mati ya kok ngono to. Gandeng ora percaya wis dipotong kok jeng madeg nyat jarine ning aku. Dadi bareng ning kono ki nek dikek apa-apa mah jejak pengen terlalu ben ngurak ngurak ya apa-apa aku ini aku janji besok aku nak urip ning alam dunia ora kena muni elek nek muni elek mbok bayani ora muni nek ora diwarai nek diwarai aku muni nggih nggih mbak aku disantet wong lek rene kabeh wong nem kan piye jenengan atuh disantet tiang mbah lah bakul tahu jare peh desa kene iki kemas tembok ngurang gigi kidul kono karo kene jare peh kuwi yo kancane dhewe ning nggon gilingan tahu jadi wis iso bakai omah. Dodol pe laris. Ping Mbah, ping pinten jenengan disantet tiyang? Ping pinten disantet tiyang niku riyen? Sing siji. Anu, sing siji niku sak anake sak bojone pun tek. Pe kula nggih. Pe dodol laris. Terus meleh. Enten meleh wong lanang bakulane lengo-lengo niku. Kula dibalang ngoncor ngarepan. Megap-megap rong dina rong bengi terus kula kelingan kok
aku mbiyen kae sekandhane mbokku, pakku, anu mbahku. Kowe besok nek dadi canom teko dadi wong tuwek. Kowe nek disandhasi telung ra paling ngene ngene. Harus disekandhani nek suruh sore bismillahnya suruh sore ragaku kemlinting itu kemangku temanding ono jora teko teko ratu mawa seurung kesan ngalah ya ilah ilu labar ini salah ya ilah ilu labar ini salah nek turu tengah pengi krimik kuporo nabi kemul kuporo wali ono tenung baling lurung ono mau baling jopo ono gambar baling latar ono jora teko teko ratu mawa seurung kesan ngalah ya ilah ilu aku itu maceknya tangi tangi terus barengan terus singkainya nunggu aku mari to nem mumpun wedi ngombien ora diperiksa kirane meriksa iki kok. Wis mari sampun iki ajeng cukup dagang tahu. Dados sing balang kula niku wonge mantu. Lah kula mara barbaran. Bar temune jaman biyen ora akeh wong kok Mas. Nggih. Jek iku aku ipenku ki apik pelek. Aku kok tak jagong barbaran wae kok piye karo aku. Nek karo aku kok jawab pengene yo apik nek jawab pengene ora apik. Bareng aku teko iki kudune nek yo monggo Mbak Yu mlebet yo. Lah ora iki. Awak nyemplung nang mangan dan iso ini tak rumon. Kalu ning wong. Bojoku kok ora mbok kok tak minggat kertas jase kono ben mudar. Ngadeg nyate. Gue aku nyumbang tak kokin aku ngalih. Nggih. Awake loro 17 24 tahun. Ora ada lengo wulo. Patikur taru loro. Dungane namung niku mawon, Mbah, dungane. Dungane namung niku. Ya kok nek janung-janung tak paling ngene ngono. Ya nek padane supaya panjang umur ya ngene neh ngono eneng ngono. Pripun, Mbah? Dungane supat niku kajenge panjang umur, Mbah. Heh? Dungane kajenge panjang umur. Lah ya pisane ya karo takon muring-muring kuwi kita bajan alus kuwi. Nggih, pripun, Mbah? Kan kowe kaya yen nyuwun. Nggih. Padane kowe gawe Mbah Taman, asep-asep pamane ya. Nek nek gelem to ki. Lah nek aku nek gawe dayang 35 ning gelasnya 35 kok. Kok padane gelisane ra ya diasil pasep ra salam salam bismillahirrahmanirrahim. Padane si dayange pira? Si celuk ning dayang kaki dayang sing baru so niki ngriko kono jenenge kono-kono-kono tak tau si daran kru petak gonjarum. Muga-muga kula mangpes taun iki paring ana seger waras panjang umur sak anak putu kula sedaya paring ana kali sampe kula mboten sing ganggu gawe. Ora padane ngono ya, paringi panjang umur, paringi kemaripah lo jinawi ben apake benan ngono. Padane ya ngono kuwi mungang, ora oke-oke. Nek lure mesine ra ya diceluk ra ya mesine dicari dan kepethak konjarum lah jembar kubure daku karo gustine lepas parane padang dalane tambah ono ganjarane njaluk. Sing mbok jaluki ra karo Gusti Allah ora sing mati. Sing mati kuwi ra njaluk ning pangapura kuwi ngono-ngono. Aku yang ngurung ngono kuwi kok kondangan ngono. Kondangane nek aku yang kok pas mbokku matine apa dadine. Pakku apa dadine kondangane setahun ping 8 an kok. Danyang-danyang ngono kuwi terus kotor lubure ngono atuh. Dadi aku ki tenan ora kok pamer. Sabu kuwi wis loro. Nggih. Sing sitok jane telu sitok diapusi wong iki sing apuse mati ya. Sapi tak ajek 15 juta to. Situ kono sapi ki ngorone jare kondo mati ya. Dan awak loro yang dia. Ya wis aku itu kuat. Penjuene itu kuat. Tahun itu utak. Mbah jenengan mboten nate sakit nggih. Nek loro sing penyakit pancen kan duwe ora ening. Mboten tau. Mboten nate nggih. Ora. Lek tiba iki kan. Ya kok nek kala masana ku man es piye ngono darahku dhuwur ngono. Nggih. Ngono ku tok. Nek ya kuwi aku nek bengi ya metu nyuwun karo Gusti Allah. Nek jam pinten Mbah jenengan medal ngoten niku? Itu jam 12. Saiki jam 12. Nek jam 2 ngadepi ngetan. Ngadep ngetan. Ngadep ngetan nek jam sik jam 11 12 ngadep ngulon. Lah kok benten Mbah pripun niku kok? Non? Kok benten madepe kok enten nek madep ngilen nah, jam 12 ya, madep ngulon. Lah mesti nek etan nak mesti ya ya wis tak an yang sunan lawu. Oh ngoten. Bagane kono sing diteluk yang sunar lampu ra etan kecuali kulon salat dan yang kulon sing tak aku ra salat toh aku biar kat biar salat aku jadi yo bahku ki biar ki nek salat kui gawane setinggi ini kui anu duit gopok kui tiba itu terapayu kadang aku tak tile malu nyemplung neng juru ruko kui ra ngono toh ada nyemplung neng kene
Lah aku njaluk duit kangge jajan bubur, Mbah, aku ngono to. Wong aku kangge umur 2 tahun. Itu duit ra payu, duit gobok ngono. Nggih. Aku mesuk ya meledet kaya kowe, Mbah, ora ngono. Besok itu kayak menungso. Kowe ora sah salat, kowe mbok salat, ewangi salat ngoyong-ngoyong diutang ra nyaur. Nyilih ra ngulihke. Engko tanggane dibujuk bagus dijemen iki dosane gedhe ngono. Lah aku ya rasa kon nguring-nguring luwur. Lah aku mau ngeyel luwur iki apa, Mbah? Luwur iki wong mati, aku ora iso olah-olah lho. Luwur iki gurune sing nang dhuwur aku ngono. Ora, wong mati kok gurune nang dhuwur. Iki besok oke masjid, oke wong jimpet, oke langgar, oke wong bubar. Oke wong bagus gawane kerdus. Oke wong ayu gawane buku. Aku kuwi wis karepe aku ngono. Dadi nek aku ki bareng Mbah, Mbahku munggah kaji yang Mekah to. Nggih. Ku yo ora entuk golek utangan. Nek golek utangan ning kono ora gaduk timbo. Antane wong papat. Sing loro ki tanggane. Anu sing sitok tanggane sing loro adine, adine Mbahku buyut. Lah sing Mbahku buyut ku cekok karo sing kancane. Ki dhewe mutang po, dhewe nduk. Adol pariyo mbahane parine rung tuwek. Lah utang to nek rung tuwek iki wong luwih pek gitu. Lah nek Mbahku kuwi leh nyelengi 3 taun entuk 7 rupiah. Anu 700. 700 itu sapi papat nek dicekok sapi. Jam biyen. Tenan. Lah kuwi anu. Bareng mangkat rono kuwi mlaku. Teko Mekah kuwi mlaku, omahe Jawa Timur. Kuwi gawane apa? Sego loyang. Terusan genjul kopi jaman biyen genjul kopi kuwi cacahe 10 dikoki sing 5 dikoki brambang uyah, rombok. Wedang dicemplung nang jero kono jenenge nyarupi sego loyang kuwi kene. Gawane sego loyang 10 beruk. Lah sing sitok kuwi nggih. Ya melu maning ulaning sing sitok kuwi bareng Mbah kuwi nang kono iso nimbo iki sing sitok sing utang kuwi ora iso ora gaduk timbane. Nggih. Nek saiki nek dijebari apa-apa, utek iku kae wong. Biyen nek ora kae wong. Nggih. Lah bareng Mbah kuwi wis bakul nang pasar Legi Solo. Gawane grobak mlaku. Oh grobake sore teko lah. Bareng bocok ngepasi rendeng. Kidul pasar Legi iki biyen daratan. Lah ayo yu jam 5 anu je udan bae nang jam 4 teko 5 udan bae ayo ngiyep ning omah anyar kidul kuwi lho. Wonge ya bagus ngono. Nyapu. Genane omah sak mengidul omah. Apik-apik ning kuwi anyar omahe. Mas dari Cipeng dalu menang sal to Mas. Asal Mbak Yu ning kita teh juga. Mang wudu mriku. Nggih Mas, dari wudu ki ning ngarep lawang ngarep ngemper ngene iki ya kaya nggih ngedus wong mati kae. Gentong, jembangan, kelenting, kendi, kendi ini disumpeli. Mas darip wudhu sih, kaya nggak ngedus orang mati. Betul nopo-nopo. Nampun wudhu mang saring niku mungkin kinturannya jam itu. Turu orang telu nyemplung karung. Nyemplung karung atau karung gede. Turu. Jam itu digugah. Mbak yuk lah turi wungu kinturannya pun sugi. Ya kirimannya kaya kirimannya orang mati ya Mas. Yo golong asang juga segan utuk ning ceting pring ombian ra ning baskom yo pokoke yo apa kuwi apem apa-apa komplit niki janten mang tedhi Mbak Yu ning tempenan mang tedhi lah menapa nek mesti dicicil pangan urung usah karo sing duwe ya eleh utang ya e ora sik entuk pangan dadi kundang yo ora entuk utang Mbah dadi tiyang lunga kaji niku nek damel duwe utangan mboten langsal Mbah nggih golek utang ra entuk lah mulai dewean iki jaman nggih ya. Mesti diutangnya kalau mau minta mau saya buram lebih. Yeah. Lah utang. Tapi mbahku ki ngene masak titok nih. Lah mbahku ki barang anu ki terus wis jaguk luruk ki ora digugah adine metu ra ngono to. Ngingeti jam biyen ora mung duge ra ra jam. Wong iki Mas tajuk kula lek mau jam pinten ya lucu wong iki. Aku yo ora ngerti turune ra ngamor. Nek arep ngamori yo ora kuat. Wong titok dipit wong telu yo lemes, ra lucu to wong iki. Nggih. Yeah. Barang anu terus pun ke Mas kalau nyon pamit, jeng men kalau nginep lagi melengge, ampun kapok. Gue kalau suka nih song-song, sama naik kulaang mang kempit, sama naik jodol mang ke payungang. Kantor dagangan pun mang juta buta, jeng Mas.
matur nuwun. Sampeyan mungkin nek medal kene iki nek jaring pitung jangka mun oleh nguri. Dadi nek entuk nulah nang apa, Mas? Iwak iki iki cek separo anu, sak separo apa kae? Cek separo ingkung iki cek separo sebundene selendang. Bareng siji loro telu papat lima enam pitu jaratan anyar pitung dinanan. Kabeh sak ngidul jaratan. Mbah kula ngoprok ngene. Nggih. Ngoprok ngene terus anu apa kuwi? Mbahku terus dicekoki wong. Adek yaket nek nyekel lho Mbak Yu napa durure. Wong bisu ta dibake. Ane mung jaman dhewe ora digembok ngene sak ngene. Ngono terus kula sak niki iso ngomong Mas. Nggih mang ngomong. Dek jaluk nyipeng teng riku. Wah, sareng pitung dinane ndek bengi kok. Lah niki iwak cecek separo, ban kono male jaratan iwak ya ora eneng. Ilang yo, Ang. Mbah aku ki nganyang keke nganyang keki to iki. Entuk payung iki nggih. Dadi mlake ngandani anak putu nek kondangan pengin ngicipi, pengin utang. Ora dipangan. Nggih, nggih, nggih. Nek sing dicicipi kuwi iki-iki aku anggi telung anu, telung taun seprene iki tenan. Saiki lho ora ndembian lho. Aku gandeng kasih tabrak motor anu ndak. Sing tak kongkon tanggoku to. Hayake sak durunge wis cimplok mbok wis diungkus ra ngerti ya to. Tak cari yang Sunan Lawu. Mongko pecel lele 2 kilo. Ketan ireng kupat, komplit yo sego utuk apa-apa komplit to. Bengi moro. Ora tak pangan yo nduk, mbok pak cepak ana wing. Lah nek mboten cedhi napa, Pak? Karek sisa.